Mas apa, Pak? Pindang serani, wis suwe orang gawe banteng pindang serani. Kowe tak kon gekke yo, ora tau gelem kok. Iki jenenge gawe masak banteng pindang serani. Ala diso. Ini wis tak siapke kabeh. Apa kuwi bandeng? Iki bandeng. Oh, karena sing mangan aku dhewe. Caca ora patek doyan ya aku tukune gur siji. Oh, paling kok ya tak pangan dhewe. Engko tahu. Nek belum tak campuri nang ora dienggo. Liyane. Bumbune pindang serane iki apa wae, Pak? Lombok. Bawang brambang. Iki laos terus dikai kunir kan kunir iki serai pinti siapke serai terus godong jeruk ini godong jeruk untuk murah memang. Dong jeruk terus salam iki latihan masak lur wis suwe se saploke tiba kae iki nembe masak iki biasane sing masak aku ya sak iso-isone iki ana pengin masak pindang serani dadi iki wong paling sing mangan ya anake rak do gelem. Jadi ki masak dhewe, dipangan dhewe. Dipangan dhewe. Pindang serani. Yes, iki tak. Ki bumbune engko dirajang iki berarti, Pak. Rajang to nek dulu kan kesungan tangane yo lumpatek kuat. Tangane nek dinggo lulek-lulek durung patek kuat. Jadi iki isone dirajang ya wis ben karo latihan. Karo latihan memang senenge bapak ini bocah-bocah ini memang senenge asine masak seneng masak saploke yono nek telung sasi iki wis ninggalke masak iki nembe mulai neh tapi iki nek bumbune dirajang yo iso cuma nek diulek durung iso. Belum iso halus masalahnya. Belum iso halus. Iki ndelala blender ya rusak. Rung iso tuku. Rung koper lo tumi. Yang kena aneh tuku. Nek kok aku masak mang terus terang kongkon ngulek. Kesel soalnya wis gawian jahe topo. Wis ngulek duit bareng-bareng. Jadi yo tak blender nek aku sing masak. Karena iki blendere rusak. Yo nunggu sik tuku sing anyar engko. Soale blendere iki yo wis suwe. Wis ana nek puluhan tahun jaluk ganti iki lur. Wis makane masake rak di blender wis. Nek iso yo sing dirajang-rajang ini iki. Nah iki nek kanggo anak-anak iki aku rak masak soale duwe bakso yo kombo digoreng apa dicampur mie wong anak wis gedhe-gedhe iki bapakne pengen pindang serane yo wis karo latihan bentangane rada gerak wis iki koyo ngene iki. Nah, kok ngene iki? Iki jenenge ngrajang. Kunir. Mosok kunir kok dirajang to, Pak? Nek biasa kunir ya di ulek to? Ulek mosok dirajang. Masalahe nguleke kurang ora lembut. Ta uleke apa piye? Aku soalnya kok pindang serani ki ora seneng ya. Ora senenge mergo
bandengnya ini bandengnya ora digoreng, bandeng seger langsung dicemplungke, jadi ora biasa, ora seneng aku pindang serani. Bukan ora seneng, ora biasa. Ora biasa, anak-anak juga ora ora seneng masakan pindang serani. Paling yo nek bandeng yo digoreng, dirajang tipis-tipis digoreng no karo nyayur. Lah kan pengennya seger memang. Jadi dimasak cara pati ya pak, cara desa, cara desa, desa wong wong tua kue yang desa rak tau masak pindang serani. Yang ini ki ini nanti tinggal gongso, rak digongso ya pak ya, gongso, langsung digongso. Oh digongso nah, terus asem ya, aku rasa digongso. Oh digongso nah, terus di cemplungke ya, cemplungke ditunggu terus disantap. Ini bumbune masak di gongso sik ya bumbune sampai rada memes. Bumbune terus dikai banyu, baru bandengnya di masukke apoke. Angger gongso bumbu negrak. Nah, iki bandenge bandeng seger. Dadi ora digoreng sik, langsung cemplungke. Kae penyedap rasa Royco. Uyah. Gula sithik. Nek wis umup terus dipateni. Turun tiga uyah lho kuwi. Iki supaya enak rasane terkas masakan desa ditambahi tomat. Dan tambah mantep. Nah, tambah tomat terus dikai tambahi apa jenenge merica. Merica wis wis micane wae perang wis dikai wis dirasake. Nggih masak dong salam bareng seneng bedine rak aran kokean dong salam. Nah, wis. Sip. Wis, berarti wis cocok kambek awe ni. Awe ni rada panas tok mangane sing seger-seger. Wis mateng, Pak. Yes. Wis siap disantap. Nggih, nak doyan.